6, saya Bos Yayan akan nyalon kardus. Kalau saya menang, pupuk saya kasih gratis. Semua masjid saya kasih karpet. Semua penerangan jalan saya kasih. Itu kalau saya menang. Lah kalau kalah bos, Kalau kalah ya saya cabut kembali. karpet masjid bos, Karpet masjid saya tarik. lampu penerangan jalan bos, Saya copot. lah pupuk bos, Pupuk saya ambil kembali. lah nek wis nggung rabuk bos. Tak konji kuit turut pok jagung. Oh, bos ya. Iya. Iku nek menang ya bos ya. Iya. Wah, bagus bos. Bagus bos. Woi, toples nomor 1. Woi, toples nomor 1. Toples nomor 1. Toples nomor 1. Woi, toples nomor 1. Woi, toples nomor 1. Mudun. Ikan kono enek wong, eneng omah gang kuwi. Kowe mrono woro-woro. Woi. Yo, apa kowe wingi dhewe sembako kundul? Iya. Oh alah yu. Kae wingi bar atur sing tanggane lho yu. Lah apa iya ketoke wonge menengan ki gundul. Menangan apa kae iki jahat. Aluse yo tukang aku sih iki. Apa kae? Oh, ana gundul. Oh, sopan iki sakit nang kene iki. Pak. Bapak. Enak apa le? Pak, Apa? sampean delek-elek karo Kang Tomir. Tomir, Yo, anak buah-buahan kae. yo. Halah, wis ora apa-apa le. Bapak iki trimo ngalah. Bapak didoni yo gur tak lati, dikampleng yo trimakno meneng. Kabeh kuwi iki enek balesane lho le. Becik ketitik, ala yo ketara. Wong nandur kuwi bakal ngunduh. Kowe paham ora? Ora. Oke, yo. Kuwi iki le, atine wong korengen. Sing ngomong kuwi atine korengen ngono kuwi, penyakit hati. Paham yo? Paham. Wis, bapak tak maculne. Weh, krungu kabar saka Padil, gawe atiku ora kepenak iki. Nduk. Nduk Sari. Oh, Pak. Dene tak omongi. Bapak gawane wedang. HP ini pisan gawa. Yo. Iki wedange. Alhamdulillah. Aku ki entuk panggilan kok dusun lho, Pak. Kon dadi panitia debat kardus. Ya malah kecocoken lho. Nek ngono kuwi. Yo tapi aku ora iso ngewangi sampean. Ora iso nyebar banner, ora iso nyebar sembako. Lho, lah ngopo? Kan harus jadi panitia. Ha iya ya, nang ngene iki ora kecocoken aku jenenge. Iki berarti bapak kudu nggunakne jurus andalan iki. Bapak kudu nggunakne
wong kepercayaane Bapak, Lek Marsudi. Ini Bapak tak nelpon dek. Pah sopo iki? Pah lagi yo. Lokak rokok meneh. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye kabare Kang Marsudi? Apik Kang Gundul. Loro kene Api ora? Nomor loro isi api, 90%-an ki wis neng sampean kabeh iki. Soale wong-wongku kabeh wong kene. Alhamdulillah, lega nek ngono aku. Sampean sing apa iki? Sik jedak-jeduk ki lho, Kang. Wah, yo kecocoken nek. Walah ya iya. Kang. Amit iki, Kang. Aku arep ngrepoti sampean meneh. Sampean iso rene gak iki? Ngono aku. Oh, nah saiki ya urung iso isih sibuk-sibuke aku, Kang. Paling ya 5 menit meneh Kangku, iso. Wah, nek ikut 5 menit ya aku Kecocoken. Ya wis nek ono tak anteni nang omahku wae. Oh iya, siap. Assalamualaikum. Hei, Kang Marsudi, bolongku. Apa Kang? Wah, lah kowe iki dadi kados yo omahmu ora mbok benderi iki lho. Pekerjaan yo. Ayo. Apa-apa, Kang? Ora apa-apa. Alhamdulillah. Kena sing ora semut tok. Wis aku. Alah. Jago sik kene. Aduh. Sampean ki yo kae iki dipencras-pencras ngono lho. Nyangkuti wong liwat lho kayak iki. Jambu ngono wis mampir nang dalan. Jane iki sik resik dah kono kuwi mau lho. Kae iki maune ya ora doyong. Gara-gara kenangan angin. Jane wis arep tak pencelasi. Nduk, enak Kang Marsudi iki lho. Tolong gaweane wedang kono lho. Ya. Ya Amit Kang. Aku ngundang sampean rene iki aku enek perlu tenan karo sampean. Ya pisan meneh aku ngrepoti karo sampean iki. Iki kan aku entuk serangan bertubi-tubi sengko boloku. Ya tolonglah sampean ewangi aku. Piye carane aku iki ben iso menang dadi kados. Kira-kira sampean iki sanggup apa ora? Ya nah aku dhewe iki yo sanggup. Nah, Alhamdulillah nek ngono kuwi. nah aku pengen nulung sampean iki pengen dadi kados ngono lho. Tapi tenan to, respone wong nggone sampean kono kae apik kabeh. Jana apik tenan, Kang. Oh, Pokoke iya. 90%. Oh iya, Nduk. Matur nuwun. Ya. Terus nih kepiye ke mau? Balak wong gunang iki tenan, Kang. 90%-an iki nang sampean kabeh wis cocok jarene. Alhamdulillah, no nek ngono kuwi kan aku yo saya mantep, saya yakin. Iki jane iki yo aku iki wis njaluk bantu anakku. Takon nyebar banner nang sudut-sudut desa iki wis hampir kepasang fotoku kabeh. Cuma yo anakku iki diangkat dadi panitiaku lho waktu pencoblosanku. Dadine dhek enggak iso ngewangi meneh. Oh iya, enggak iso ngewangi Kang dadi panitia. Nah, iya mukane iki yo enek langku tukon bensin enek sampean gelem bantu. Iki mau duit iki. Ah, iki. Sementara tak iki dhisik, nggih anu iki. Ben lancar lah. Walah. Lah Lah iki yo ger nggo berobat nyantol kayak mau. Kang. Iki nak sijine yo cocoken nggon tukon rokokku. Ini ngene iki, Kang. ya senane iki. Nah, ngene iki nggo tukon rokok, nggo mlaku nggo nyebar banner, Kang. Wis iki harapanku tenan nang harapanku iki emang nang sampean iki. Tolong Oh, aku jan. diwangi tenan ya. Tenan, Kang. Pokoke tak diwangi tenan sampean ini. Oke, Kang. Tak mulih dhisik ya. Oke, siap.
mau buru-buruan gundul jeruk pisang datang tak benjol iki, Bos. Anak gundul wedi. Peti wet aja aku, Bos. Ya, bagus. Ayo mlebu dhisik. Ayo. Bos, aku perlu kabar. Hari Minggu ada debat kadus. Kowe wis siap urung, Bos? Lah kur ngono ya aku wis di luar kepala iki lho. Oh, maksudnya urung apal ngono, Bos? Goblok temen lho, maksudnya di luar kepala kuwi. Aku wis ahline. Oh, wis siap. ngono to, Bos. Iya.